pun turun bersama, melintasi jalan setapak. Tanganmu kau peluk di pundak, membawa aku melangkah keri jalan setapak. Tanganmu kau peluk di pundak, tanganmu kau peluk di pundak, membawa aku melangkah ala keri. Aku sayang. Siap anu duda aja. Nyah, gombalanmu. Oh iya. Rasa jaga nih wong wedok Jenenge bojo model piye to kok panggah wani karo wong lanang. Ya bener wis, Dek. Wong penggawemu turut tok. Lah iya, ini iki aku wis pusing rasane kowe. Jenenge wong urip kok isine mek turak tok. Lah piye panjenengan nyambut gawe kok? Lah iya, makane nyambut gawe yo kaya aku ngene iki lho. Ngono nyapa to yo nggih rabi. Jahat ora rabi karo aku lah ya mulya uripmu. Cangkemmu lho nih. Pasang no gas LPG ning mburi kala. Lah kira gelem masang sawat ndasmu. Yo. Isu-isu kaya semendong to ya. Peme antas di pepe. Lah kok ora kena nyapa ki, Dek? Yo ora roh, makane takon ndakne. Sik. Apane ya? Oh, lah wong tekno, Dek. Ya bener ae ra kena. Jane yo wis ro LPG entek, ngono kuwi gendang piye ngono? Jo teko ae. Beh, kok panggah salah he. Masa nggih kayu cetek genisik bro ya iso to? Wong wedok panggah cerewet ae. Lah terus kayune sing cetek geni ndi? Masa nggih gusimu kuwi apa piye? Sembarang-barang teren apa-apa kok gegem ae tangane. Lah budal golek kayu ngono. Yo. Cot ae. Bosok pokoknya. Iki jane nyapa to, Lek? Kok mureng-mureng karepmu dhewe. Bosok nih kok piring piye to? Sawane cangkemmu ben licik pisan kono. Lah galah, tenang to. Motorku mengletak isi pertalite to nih. Lah kok motorku bebet. Nyapa mangga gak tak isi pertama pisan ae. Bisa nang ngegas lho, Lek, penak engko. Wis ro beritane kaya ngono, malah mbok isi petrale tae. Ini iki lah. Ngono kok negara kok njaluk maju. Maju bae sangkil kuwi. Bengi. Pertalite disulat dadi pertamax. Saiki pertalite ditambahi etanol. Nyapa kok ora dicampur baceman pisan ben doyong motore. Kuwi montor, Lek. Iya, Lek. Mang lurah rene golek sampean. Masyarakat Indonesia suwe-suwe nggih dolanan ning karo wong dhuwuran iki. Isine negara koruptor tok. Wong kaya ngono aja dilindungi. Dinane wis takon ngene undang-undang perampasan aset lho jane. Ngono ora ndang disah-sahne. Oh, berarti sing mengkone sampean to, Lek? Perampasan aset nih kok kaset piye to? Dijak omong ket mangkok panggah bulet ae. Wah, aku wis sukir. Tak wek-wek raimu lho engko. Ya, ngono lho. Lurah dhewe ketoke ya korupsi ya nih. Oh iya nih. Lurah mang rene ora? Rene, Lek. Golek sampean kuwi lho. Nih. Lurah mang rene ora? Aja omong panggah meneng ae. Lah,
Wis tak sauri lho padahal. Lu namang golek kowe. Heh. Ngono rega mau mangkat mang to, Nit. Ngacoin, cangkem ket mang pagam bijak kae. Aduh. Tak itu wong sama-sama. Ya lah, ampun ya. Renggone kok ora. Ini, gone neng ndi? Adalah, mangkane kalau dadi wong e juga ngoblok nemen-nemen. Wong emang golek nang pasar. Gone neng ndi? Wong e nang komplek. Ngono rega mau mangkat mang nek wong ning pasar. Arepmu. Loh, lha iki lak gede ganti. Iki ketok kawok no. Lah mbuh. Lah urus. Target nasabah baru ki. Adik mau ning ngeram ya, marane ah. Assalamualaikum, Mbak. Selamat siang, Mbak. Waalaikumsalam. Jek iso ya, Mas. Bagiku ya wis awan to, Mbak. Wong tangiku lho kat subuh mau. Isuk nak bagine wong tas tangi turu. Iya ya, Mas. Aku lho tas tangi turu. Monggo pinarak mriki. Teng mriki, Mbak. Mas, jare jero omah to. Mau saya tamu arep tak lunggone kene. Oh, nggih. Niki ngeten lho, Mbak. Saya petugas dari Bank Sejawa Bali mau menawarkan pinjaman kepada Mbak E dengan bunga sangat rendah. Mbak E sampean butuh. Nek gak butuh ya gak apa-apa. Wah, pas nek ngono, Mas. Aku yo lagi butuh duit Wedak-wedak entek. Kincu-kincu yo entek. Kabeh entek. Tapi nek karo sampean gak gawe bunga gak apa-apa, Mbak. Sampeyan wis koyo bunga, ya kan? Bunga bangke. Sama kok iso-iso to, Mas. Sama kok yo paham yo, aku lagi butuh duit. Aku kan ning kantor wis duare dadi psikolog, Mbak. Dadi aku yo ngerti. Antarane wong duwe duit karo gak duwe duit. Makane kuwi aku rene. Masuk to, Mas? Semisal ane wong kudu ngising karo ora kudu ngising no, sampean ya paham ya. Nek ngono ku ya ora usah dadi psikolog, Mbak. Kabeh wong wis genah. Pokok angger nek mercing karo kentat kenturne. Tandane yo duwe ising. Ngono ya, Mas ya. Sampeyan yo lucu eram to, Mbak. Sese, Mas, aku arep takok. Salama gak cewek to? Kok aku mambu mak selenting ngono. Aku no kudu ngising, Mbak. Gile wis ini dan. Lah dalah, lah tenan to. Ning mburi, pokok jombo gobule wisene. Nyo, kayune oleh gede iki lho, dan cetek geni. Wong kok enek ae. Wih kok suwe-suwe kayu nih lagi ngeblokin diasmu loh, Dek. Beh, iya to. Sembarang-barang kok panggah rapen rek.
Kon golek ning kayu wis tak golek ning kayu. Kok panggah nyangkem Lah kayu glondongan ngono kuwi apa ya kena cetek geni lek gak dipeceli dhisik. Wong kadene panggah pekok ae. Jancuk jaran. Yo. Rabi ra malah bahagia, sing oleh malah sia-sia ae. Lah kok mandek lek meceli? Apa wis dobol apa piye? Silake lungguh iki. Lah oleh meceli ndi? Lah iki Ini iki kecilian, apa arep deloloh nih cangkemmu kuwi. Ini iki tinggi cetek geni ora kena. wis mbah tak minggat aku. Pecelono dhewe. Dadi wong lanang disia-sia ae. Ya terusno. Tak baca cangkemmu engko. Beh, duit ini naik apa ya? 200 ya. Loh, ning. Kok jeneng kene tiba. Lah nek kene nganti to, Dek. Malah aku ya bodrek aku ndaku. Lah betul nyapa? Ya wis malah aku mendem bodrek aku. Ya kowe pun duit. Ya dhuwitmu to. Bah, ya roh. Ya wis ayo. Aku tuh apa-apane aku gak tanggung jawab loh. Iya ya, aku engko sing nanggung. Lek bojomu ngamuk-ngamuk aku ora melu-melu aku. Wis lega aku, Mbak. Mari ketokne kangkung sak unting. Ya, kok gila nih rento. Mas, nek mengajukan pinjaman 5 juta syaratnya apa ae? Nyapo to kok gawe syarat iki? Nek gawe sampean gak usah gawe syarat. Sampean kan wis Gimana disapane? Masa tuh Mas gak gawe syarat? tenang, Mbak. Niatku ning kene iki mau bantu orang-orang yang lagi kena masalah ekonomi. Nelongso, Mbak, atiku, Mbak. Nek roh nyawang wong koyo ngono kuwi no. Rasane nek koyo kudu nangis. Ya kudu ngising. Tenan Mas, bojoku lunga ra mulih-mulih. Ini ki malah aku krek-krek golek dhewe. Bojo. Wis ngene, Mbak. Syarat saiki KTP suami istri, kakak, karo sertifikat omah. Loh, Mas mau jare gak gawe syarat. Piye to sampean ki? Lah sampean kan duwe bojo to, Mbak. Dadi ya sejeneh. Maksudnya bojoku gak mulai ki digawa kancaku dhewe, Mas. Ngono lho, aku ki saiki rondo. Oh, ngono. Wis kene. Ki nang tak ajokne engko sore caire. Masuk to. Loh. Lah syaratnya piye, Mas? Aku malah wis omong to. Sampai teni kene ae. Engko sore aku tak rene neh. Oh, lancane pecet kowok terus arep ngenteni ngendi maneh. Can omahe kene.